Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangakeun nami kula Royan Nuridaya. Absen 13. Virus banjir masjid katon bening berita Islam religius on TV on video agama Selasa 26 Januari 2021 oleh TV One. Jakarta, klik di sini. Jakarta viral banjir masjid katon bening warta Islam religius on TV One. Media sosial kaget karo kahanan banjir ing sawijining masjid. Video wong mlaku ing banjir dheweke uga ngunjungi masjid lan weruh banyu banjir sing banjiri masjid kasebut. Iki dumadakan gawe dheweke kaget lan gumun amarga banyu katon bening alesane banjir sing karep kita temokake bisane warnane mendung.